yen liwat aku kelingan aku bokai ambiyen tak boleh haning cagak kebak tulisan werna abang tondo isih prawan jenenge Kubokas Moro Habien kae kanggo andon tresno tanpa bangkal tanpa kloso abot-abote yen yang asmara aku kok kae nyimpen wati awi wedokien tumekan saiki aku kok kae kebak riko ngabeni nganti gagak rino catetan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga leren ning Kubokas Moro ay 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 matur sembah nuwun panjenenganipun Adi Jara Campursari wonten ing wekdal niki kang badhe kawitan kanthi ucap bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi ngaturaken sugeng dalu sedaya saking pamirsa kang sami derek rawuh. Mugi ngaturaken sugeng rahayu sedaya saking keluarga besar dulur-dulur dusun Jeruk Legi katansah berbahagia. Hajatipun ruwat dusun mugi-mugi anggenipun kadhe hajat sedaya saking warga masyarakat Jeruk Legi pinaringono seger waras sedaya pinaringono rejeki ingkang kathah berkah barokah amin Allahumma amin. Iki sareng-sareng dulur-dulur saking Campursari Putra Nugraha mijil saking laletan talon Sudon Dawar Blandong Mojokerto kasebut wonten iki dalang Arga Putra Nugraha. Wanjenipun Sadi Jara Campursari dalu niki kang badhe kawitan ugi pesinden kanggo sampun purna nggih lulur sarira badhe mijil wonten sasana mayang arem 7 papan pagelaran. Nggih sareng Adi Jara Campursari wonten Ol Waranggono sesarengan Campursari Putra Nugraha. Sumangga. Matur sembah nuwun katanpidan dulur panitia penyelenggara kang sami nyengkuyung saking aparatur desa, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, BPD, LKD sedaya kemawon RT RW, dulur-dulur kang sami ajeng adipira dalu niki. Makaryo sareng direk Saka audio musik. Iki wonten Padang Bulan TV. Sareng mijil presiden saking Campursari Putra Nugraha.
nggih. Matur sembah nuwun Tatan Pindan. Niki informasine ra dibingung madepe wonten sing ngriki wonten sing ngriki. Terus pun diajone niki ngeten mawon nggih. Mangke siap lho rek ya. Madepe mrene rek ya. Heeh. Sebelah kanan saged, mirsani sebelah kiri nggih saged. Arang-arang yang mrene gak apa-apa, arang-arang mrene gak apa-apa. Ngoten nggih. Siap. Heeh. Nggih, Kang wis sampun kapiarsa derek adicara Olwaranggono pambukaning adicara campursari wonten dalu niki ugi matur sembah nuwun tanpa pindan daya saking dulur-dulur kang sami derek rawuh wonten sasana pagelaran. Nggih. Angka setunggal saderengipun teng tamu undangan niki kagem panitia penyelenggara semuanya. Niki ingkang sampun kerja keras, sampun derek korban waktu, tenaga, pikiran wonten dalu niki panitia penyelenggara. Mangke Pak Kades, Pak Kasun nggih derek sami ugi dipersilakan. Ketua panitia penyelenggara, dalasan anggota panitia. Monggo kula suwun saged sareng-sareng wonten sasana pagelaran. Ditunggu di atas panggung. Nggih. Damel dokumentasi foto bersama Presiden Putra Nugraha. Monggo Bapak Ketua Panitia bersama anggota yang sudah kerja keras pada hari ini. Monggo semuanya panitia penyelenggara, kagem dulur-dulur panitia penyelenggara semuanya buat dokumentasi foto bersama dan juga satu tembang kagem panjenengan sedoyo. Monggo putih niki panitia penyelenggara semuanya dipersilakan, ditunggu gabungannya di atas panggung. Dipersilakan Bapak Ketua Panitia, dalasan anggota panitia sedoyo. Dipersilakan, ditunggu rawuhipun. Nggih, siap Pak Ketua Panitia kali anggota sedoyo. Ingkang sampun derek sareng-sareng wonten balai dusun nggih. Monggo. Siap semuanya. Sedoyo kemawon damel dokumentasi foto dulu mangke. Yo! Bapak Panitia semuanya, monggo. Panitia sing agem udeng merah. Ayo monggo. Bapak ini segera dimulai. Mangke seakan lintune gantosan. Alah mapan gak apa-apa ya. Siap jalek ya. Ayo. Siap monggo. Panitia, kawan-kawan ditunggu teman-teman. Panitia penyelenggara semuanya. Pak Win, monggo Pak Win. Yang pakai udeng merah, monggo. Nggih, siap. Monggo Pak. Bapak. Oke, siap monggo derek sareng. Program Ketua Panitia. Pakai foto dulu nggih. Sedangkan tengah cengriki, mangke Presiden derek teng wingkinge. Presiden berdiri semuanya. Agak maju nggih, siap. Fotonya, dokumentasi foto siap. Kawan-kawan panitia, ayo yang lain yang belum. Iya, fotonya akan ke sana. Nggih. Tengah ceng Pak, monggo. Presiden di belakang. Foto dulu, foto dulu. Seksi dokumentasi foto, yang pegang foto monggo. Di foto dulu dokumentasi.
Sowen nek 6,5 juta rame ngene. Ayo. Kok iya. Cekrek. Bebas, kakinya di atas. Tangannya di bawah. Wah, dipangku. Iya sakit, ya. Jangan turun dulu, lagunya apa ini Pak Panitia? Semuanya. Lagunya apa Pak Panitia? Oh, sing niki masih, monggo masih. Pak nyanyi dulu. Kawitaning Sinawang. Apa? Antara teman dan kasih, sampai nopo Mas lagune? Iya, yang mana dulu iki jangdut? Sembarang, yes. Iya, dinyanyikan sendiri dulu. Masih bisa nggih, Pak? Ya. Apa tadi Mas lagunya? Iya, Kawitan Sinawang masih. Penari latar iki Mas. Kusuma Wijaya. Ibu-ibu panitia juga mau foto. Ayo monggo tak persilakan sambil nyanyi-nyanyi foto-foto di sini. Ibu-ibu panitia katanya mau ikut hadir bareng ke depan, monggo. Ditunggu gabungannya. Halo Mas. Iya. Kenalan sik Mas. Empun disurai, langsung dicolne mboten wonten. Mbok sing suwi sapa Mas aku ora ngerti jenenge. Asmane sinten? Asmani kula Kevin Ardiansyah. Aku wis ngene iki ya mbok disalimi. Tepengaken nggih Mas. Nggih. Nami kula Prila nggih Mas. Nggih, Mbak sinten Mbak Mbak Prila. Prila. Nggih, Mbak Prila. Empun grogi-grogi. Lah mboten. Nggih lagune napa niki Mas? Kusuma Wijaya yuk. Kusuma Wijaya Mas. Monggo. Asik. Asik. Kalan seni puspito ing taman sari manglong madung song wengi kalawan wulane dadani Ngambah sasmito sang kumbang wawayan rangsang pucuk sarine kembang kusuman jengerati bangsa wiji kinanti umatri sajroning ati kang suci tangan kono
sajroning ati kang suci. Lintang-lintangan lempono antaring soami bui ayu sang rino kusumo wijaya. Ayo Mas, digoyang Mas. Bersama Campur Sari Putra Nugraha. Putra Nugraha. Sekali lagi gitu, oke? Ngeng mekar lan sami Puspita ing Taman Sari manglung manungsung wengi kalawan mulane dadari. Kusumaning raji sawiji pinanti mematri sajroning ati kang suci. Lintang-lintang lembono antariksa ami bui ayu sang rino kusumo wijaya. Kusumaning raji mung Sawiji pinanti mematri sajroning ati kang suci. lintang-lintang Pacarana antariksa ami bui ayu sarina kusumo wijaya. Terima kasih. Sama-sama Mas Kevin. Satu saja cukup. Apalagi ada tak? Apa engko neh? Iki stokku sik akeh Mas iki Mas. Terima kasih ya Mas Oke, Kevin. Mas Kevin. Nih Mas, kene sih yo. Ayu-ayu jenenge Pilar ya iki yo. Si Aku bingung loh Mas, sakjane iki madhepe rono apa rono apa rono apa rono. sementara yo merono sik yo. Siap. Siap, Iku, Mas, spesial nggih. adik iki ya. Adik berdua. VIP cah loro iki ketoke. Nih mau ibu-ibu panitia nggih nderek kepengin foto-foto sanjange. Monggo. Nggih, Pundi? sumangga ibu-ibu panitia Ibu-ibu. sedaya kemawon. Ibu-ibu panitia semuanya katanya mau hadir bareng ditunggu gabungannya. Nggih, monggo. Siap. Wis pokoknya malam ini foto-foto sesi ini nggih. Siap monggo. Ibu-ibu Monggo. panitia. Saged di koordinasi sareng-sareng iki monggo. Sik macak Mas, sabar Mas. Oh ngaten. Siap. Sik dandan biar cantil-cantil. Nggih niku mau kathah sanget request wonten panitia nedhi habis napa niku mau? Habis gelap apa iku mau? Nggih ta. Antara teman dan kasih. Oh iya. Apa habis gelap niku sembuh? Ayo, siap. Ditengok ibu-ibu. Panitia dipersilakan. Yo, bareng adik Pilar, Bayu sudah hadir bareng di sini matur suwun. Sama Ananda Kevin, yo. Langsung derek kemawon di sambil menunggu persiapan ke. Ini dari kawan-kawan panitia penyelenggara ada yang minta antara teman dan kasih napa niku wau nggih. Leres, Pak Panitia. Siap, ada dari kawan-kawan Campur Sari Putra Nugraha. Siap, dari ujung sini dulu, habis sana sini nggih. Antara teman kasih, Adi Mumuna.
Nggih. Nggih. Ditenggo rawuhipun ibu-ibu yang sudah siap nggih. Iya, terima kasih Cak Ndut. Oke. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Iya, bapaknya request tadi mana ya? Panitia nggih antara Panitianya. teman kasih. Jadi ya lagunya. Siap, dikasih aja dulu. Tadi Habis juga ada itu. yang request puing-puing juga. Siap. Oke, monggo. Oke, sudah disiapkan kardus ini. Monggo, Bapak Panitia mungkin mau bergabung Matur lagi. suwun Pak Panitia. Request Hadapnya ke sini gak apa-apa Muna. Sementara. Oh, Mbak Kok ngene lho. Yo. Kene. Tak toto kene. Oh, Rene. Sret. Sret. Oh, iya. Nanti ke sini sedikit. Iya, gak apa-apa. Monggo Putra Nugraha. Bapak panitia yang punya lagu ditunggu gabungannya ya. Oke. Ibu-ibu izin. Ya apa? Suen. Oke. Sudah request kawan-kawan panitia penyelenggara matur suwun. Terima kasih.
nggih Cak Ndut. Nggih, saking panitia nggih sampun derek rawuh panjunan antara teman dan kasih. Ugi wonten saking ibu niku kang sampun pesen nggih matur sembah nuwun menunggu lagunya menunggu. Nggih, niki ngrantes saking dulur-dulur Linturien nggih panitia penyelenggara siap Bapak monggo dipersilakan gabungannya makin derek sareng dulur-dulur perangkat desa yang lain yang mau gabungan ke sini juga boleh monggo tak persilakan. Nggih, sareng dulur-dulur panitia penyelenggara. Ibu sabar nggih, panjenengan niki derek panitia riyen monggo siap. Lagunipun napa, Bapak? Nggih. Jogja istimewa. Oh, boleh. Siap. Piyambakan mawon jenengan. Tata kan iki Om. Nggih monggo Bapak mriki. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantun kula Pak RW kali Bapak BPD nggih. Monggo. Iya, turun lagi. Mas Sewu ibu-ibu, bapak-bapak. Bersama putra Asik. Pak RW Nun Sewu, Pak BPD Nun Sewu. Rasane koyo angen lawo sapi. Seragam saarane sing penting karo kowe. rasane koyo ngombe susu. Tak usah mencucu tresno karo kowe, ra bakal tak madu. Rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan janur melengkung. Wis siji-sijine aku bangga karo kowe. Opo anane beto rapa kabeh kowe ojo sumelah tresno ora bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Sana Bapak tenang istimewa ya.
istimewa. Asik. Goyang lagi bersama Matur campur nuwun sari. bapak-bapak ibu-ibu atau juga nenek. Tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Sajasaane tetepku karo kowe. Ombe kembang tahu rasane koyo ombe susu. Tak usah mencucu tresno kowe rambut kata waktu. Rasane wong kang lagi katro tak terjuangke tekan janur melengko. Siji-sijine aku bangga karo kowe. Apa alane tresnoku ra bakal mlipit kowe aja sumelah. Tresnoku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Matur suwun program saking dulur-dulur panitia penyelenggara kang sampun derek rawuh. Ugi ngaturaken matur supanon dulur-dulur kang sampun sami wonten sasana palekahan. Blender Pak Lurah rawuh. Ugi Pak Kasun derek sami di tenggorawuhipun saderenge teng kanca-kanca lintune nggih dipun semanggaaken rawuhipun saking Bapak Kepala Dusun. Nah niki ugi dulur-dulur ingkang sampun derek sami matur supanuwun. Ugi Pak Tik menunggune mantun niki siap ditenggorawuhipun saking request dulur-dulur warga masyarakat jeruk legi kang sami rawuh. Wonten Pak Kasun kalih kanca-kanca ibu-ibu ingkang sampun siap wau kang sampun derek sareng mriki monggo ditenggorawuhipun sareng Putra Nugraha Campur Sari dipersilakan. Hah, siap. Ate ngono ta rek. Pak Kasun wonten? Sios. Nggih. Nggih. Oke, niki ingkang salajengipun siap adik yang pakai baju kuning tadi requestnya. Nggih. Monggo siap. Pak RW, siap Pak RW, Pak Ketua RW, ugi derek sami dipersilakan. Pak RW, Pak RT, Pak RW, siap. Nek dereng siap Pak Kasune, Pak RW jenengan derek sami niki dipersilakan. Sambil menunggu Pak RW, monggo siap. Pokoknya sing siap mawon, sing ready, rame-rame sakit, berdua boleh, bertiga monggo, berempat boleh, berlima monggo.